omah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe mimin. Men mudar ngisin-isin ke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh iya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimen kok tak percaya. Aja tak gelengi mesake wong wedok nang omah kek ngarepini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Min mbok cangkeme iki sing apik. Lah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Nak. Ya. Mandheg sedhela. Ya iki dienggo ngaturake apa wigatine dirawake dhewe tinimbalan sowan ana ing alun-alun kutha Klaten. Ya. Acarane apa, Mak? Peresmian kantor Inspektorat Klaten. Oh iya. Werna-werna Nak. Ya. Ana 3 kantor sing diresmekke dening panjenengan Ibu Bupati. Ya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan karo panjenengane sing wis kepareng ngresmekake ya kuwi kantor Inspektorat Klaten iki. Ya panjenengane Bapak yano Ibu Hajah Sri Mulyani. Ya matur sembah nuwun uga ngaturake panuwun ingkang padha kepareng rawuh bengi iki ya Nak. Ya panjenengane Bapak Kepala BPKP DIY, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Klaten, Bapak Hamenang Fajar Ismoyo SIP, ya karo panjenengane Bapak Dandim 0723 Klaten, Letkol Infanteri Minarso 5, ya Kapolres Klaten atau yang mewakili 6 Setda Klaten Bapak Joko Sawaldi, Inspektur Jawa Tengah diwakili Inspektur Pembantu Inspektur Sukowono Sraten. Wah iki nek maca ora ngati-ati ya. Forkompimda Kabupaten Klaten lan seluruh kepala OPD. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Luar biasa. 4 kantor sekalian diresmekke. Ya. Gunggunge disebut peresmian kantor Inspektorat Klaten. Ngono ya, Mak. Iya, mula mau Ibu Bupati ngendikake, ya. Saben kantor ngono upama diwayangi saben bengi ngono ya rada lumayan ya Nak. Ya. Nek ya aja ngono iki ditimbali awak dhewe wis ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Lan awak dhewe wajib acung jempol lan atur apresiasi karo panjenengane Ibu Hajah Sri Mulyani. Ya. Panjenengane ngasta minangka dadi bupati periode 2017 sampai 2019. Ya. Penghargaan kepada
Bupati Klaten ya akeh banget ya Mak iya iki tulis nang kene pirang-pirang nok luar biasa iki dadi tandha nek pancen saiki kaum Hawa kuwi pancen wis sak traju sak bobot karo kaum priya ya ora beda-bedake piyai putri karo piyai kakung nyatane Klaten diasta dening panjenengane Ibu Hajah Sri Mulyani ya luar biasa ya panjenengane entuk anugerah pers Jawa Tengah tahun 2019 kategori tokoh bidang pemerintahan ya penghargaan kepada Ibu Bupati sebagai top pembina BUMD 2019 dari majalah Top Bisnis no ya piala penghargaan dari Gubernur Jateng kepada Ibu Sri Mulyani sebagai Bupati Pelopor Inovasi Daerah tahun 2017 penghargaan dan prestasi sebagai Kabupaten Kota Layak Anak tahun 2017, 18, dan 19 dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia penghargaan kepada Ibu Bupati atas keberhasilan yang luar biasa dalam mengurangi resiko bencana banjir yo lan uga penghargaan dari Kementerian Pan-RB kepada Pemkat Klaten atas prestasinya dalam akuntabilitas kinerja tahun 2018 dengan predikat nilai B. Wah. Akeh yo Mak, angel lho no entuk penghargaan akeh kaya ngene iki. Yo. Nek ra sengkut gumregут nggone makarya prestasi opini wajar tanpa pengecualian atas laporan keuangan tahun 2018 dari BPKRI Perwakilan Jawa Tengah. Penghargaan dari Menteri Hukum dan HAM RI kepada pemerintah Kabupaten Klaten sebagai Kabupaten Peduli HAM tahun 2017 yo penghargaan dari Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia kepada bagian hukum Seda Kabupaten Klaten sebagai anggota integrasi jaringan dokumentasi dan informasi hukum utawa JDIH yo prestasi sertifikat sistem manajemen mutu SNI ISO 9001 2015 kepada Dinas Perindustrian Tenaga Kerja dan Transmigrasi Kabupaten Klaten pada tahun 2018 dari PT Global Inspeksi Sertifikasi Lembaga Sertifikasi Manajemen LSSM 058 IDN dalam ruang lingkup sertifikasi pelayanan kartu pencari kerja utawa AK-1 yo pendataan lowongan kerja dan pemberi kerja AK3 pemanggilan kerja AK4 dan pengantar pemberi kerja AK5 penghargaan untuk kategori percepatan cakupan akta kelahiran anak tahun 2017 dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia cacaya ana pira gunggunge eneng 11 penghargaan sing wis ditampa dening panjenengan Ibu Hajah Sri Mulyani minangka dadi Bupati Klaten no. Ya luar biasa ya Mak iya. Wah, mula ora aneh yen bengi iki awake dhewe sing saka Ngayogyakarta tinimbalan sowan ning Klaten iki mujudake suwijining kanugrahan sing tanpa pepindhan lho no. Ya. Mula wajib ngaturake pasugatan aja nganti gawe cunaning penggalih. Ewa semono gandeng awake dhewe iki menungso. Kedurungane lali apes kelawan mati nek ana kurange lan ana kurang meranani penggaling para lenggah awake dhewe nyuwun guming samudra pangaksami ya pancen mengkono ya Mak iya matur sembah nuwun kagem para pepunden-pepundenku dalang kadang-kadang dalang sing wis pareng kaludangan karo awake dhewe iso sowan ning alun-alun Klaten kene no iya matur sembah nuwun wis diparingi kaludangan iya mula ayo padha ngaturake sesukan ya iki nawala wis temumpuk eneng pinggire awake dhewe diaturake mbaka siji ya ora nganggo bintang tamu ya saka gawanku dhewe oh Mbak Elisa Orkarus Alaso ya pancen iki sinden sing lagi ngehit ya milenial no ya pancen nek didelok wonge ya ora patiya apik ya mergo ya blesteran sing jeneng blesteran ki ayune ya ora iso dipadhake karo ayune wong Jawa ya ning pancen pinter ya wis nganti tekan S2 dheweke ora golek gawean minguri-uri budaya Jawa upama gelem golek gawean ngono jane ya pangkate ya dhuwur ning tak tari golek gawean samboten Pak Ulajeng saya mau terus berbudaya Jawa bersama Bapak ngono ya sakarepmu ya ya lumayan ya Mak iya ya iso tak potongi kono iya
Ora apa-apa, ngangger pasrahke aku kira-kira ana sing gelemi semene no ya tak keke separo. Ya. Dinggo uang kenakalan. Ha iya. Kenakalane yoga-yoga. Wah iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah diwaca mbaka siji. Ya. Nawala sing pirang-pirang tiba iki ya ngaturake panuwun saka sapa? Kunjuk Bocangik nyuwun lagu inggih Gubuk Asmara. Lagu kunjuk para sedulur-sedulur wonten Jagadaya Kali Kotes Klaten ugi sedaya warga Klaten sedaya kanthi ucapan mugi tansah pinaringan sehat ya Bagas waras kagem padalang lan Jayapara sinden mugi tansah sehat mirah rejeki tansah pinaringan bagya mulya amin. Salam taklim kula bakule sapu Edi Sumantri. Wah iya. Mantri saiki dodol sapu. Ah iya. Kok iso ngono? Apa ngendangku jenenge ya Sumantri? Iya, golek penggayutan liya. Sugeng dalu RBK Ratu Boko nyuwun tembang liwung kalih Bu Prastiwi matur sembah nuwun. Ya. Saka sapa iki mak sik? Tak suweke iki kok amplope kok le rapet men. Ya. Wolah. Jebul jerone ya ming kertas no. Iya. Kepareng nyuwun lagon utawi lancaran Klaten bersinar. Wah iki yasanipun Ki Suwita radio saking Wedi Klaten. Gending utawi lancaran punika kunjuk Ibu Bupati Sri Mulyani saha sedaya pangarsa Dewan Kesenian Kabupaten Klaten mbok bilih mboten kawratan gending utawi lancaran Klaten bersinar punika dipun terbitaken wonten ing YouTube utawi ing media sosial versi aslinipun. Saderengipun kula ngaturaken genging panuwun awit kawigatosanipun. Ya. Lan iki ya langsung tak bales no. Ya. Nek gending Klaten bersinar iki gandeng urung muncul iki awake dhewe urung iso. Ngono ya. Mula nyuwun geng samudra pangaksami mangke menawi sampun pikantuk cakepan kaliyan lancaranipun badhe kula sinau. Oh iya, kula sak kanca badhe kula sinau benjang poso menawi mboten klintu dipun dawuhi dening para pepunden dalang saking Klaten supados mbabar pakliran wonten ing RSPD malam Selasa Kliwon. Oh, wulane poso. Ya. Srapopo nek nggo kegiatan. Ya. Nggo garing-garing cangkem. Heeh. Ora omong ra ya ora garing lambene. Iya. Pancen ya bener ngono, Mam. Ning ya kaya ngono kuwi dienggo srawung kok ana wong nyatane awak dhewe sowan mrene ya kadang-kadang dalang ya akeh sing padha rawuh. Ya ora ketang ana ing jaba utawa ana sing srawung karo awake dhewe. Ya. Iki kadangku sepuh Mas Kasim saka nek biyen ngertiku soran wong Pakde Kestik ki lenggahe ning soran ya rawuh ya Mak. Lan sak anterone akeh banget lan aku ngucapke matur nuwun karo dulurku wedok apa lanang? Wedok lanang ya. Dik Apri karo Dik Mimin sing mau wis maringi nggon karo awake dhewe no. Ya diampirke ning Cakra. Oh iya. Pokoke kudu kon mangkat awan diampirke nang kono karo omong-omongan ketemuan karo panjenengane Mbak Mimin Mbak Apri ya wis disugata werna-werna ya. Aku ro sinden-sinden disewake kamar yoga gelarke kloso ning mburi kelir. Wis senengane ngono kuwi ora. Kaya boros nek yoga barang iya wong yoga iki piyai wong nrimo kono. Aku iso kaya ngene iki mergo saka tapaning para wiyaga. Iya. Ngono ya. Pancen do topo tenan. Iya. Kula Ahmad Mustofa saking Desa Jakarta, Kecamatan Tempel Lumajang, Jawa Timur. Ing nembe wonten Malaysia badhe nyuwun podang kuning dipun bawani ingkang nembang Mbak Tatin. Nggih. Kok iso tekan Malaysia? Streaming. Saiki streaming itu luar biasa. Ya. Mula wayang saiki dadi hal sing hit nang nggon YouTube mergo ya streaminge para kanca-kanca kuwi no. Iya. Kanca-kanca dalang akeh sing duwe streaming ya. Iya. Kawitan biyen aku kuwi duwe ide upama streaming kuwi wayang di streaming iki mergo dunia itu sekarang cuma sebesar HP. Ya, arep tuku apa-apa liwat HP, arep tuku panganan liwat HP, arep tuku sandangan liwat HP. Lah aku ndek pikiran apa ora prayoga nek ayo do gawe streaming supaya bocah-bocah iki nek buka HP jelek nggon YouTube kuwi sing metu wayang. Iya.
saiki wis luar biasa no. Ya, saben dalang duwe channel dhewe-dhewe. Channel Dalang Sena, channel Dwija Laras. Ya, channel Kuntadi. Ya. Channel Purbasmara pirang-pirang. Dikira tok sebut. Channel saka Sragen iki lho. Kuwi abal-abal kuwi no. Channel DG ya luar biasa saiki panjenengan ya kudu matur nuwun karo teknologi ya mula saiki wayang iki setiap pergelaran ning Klaten ngene iki sing mirsani ora mung priyayi Klaten nanging luwih akeh sing mirsani lumantar YouTube ya channelku dhewe kadang kala nek sok pergelaran langsung ngene iki nganti tekan 20.000 penonton seluruh dunia sosok nganti 23.000 sampai 25.000 ya oke ya mak oke sing sak ngisore 5 ya ana ya direwangi matane mlirik penonton ming 3 ya wis ora apa-apa kabeh iki sarana pambudidaya ya pancen bener ngono ya ayo ndang ceket ya mengko ndak ora prayoga kedadeane ya sinden nggawa pira sinden nggawa 8 ya matur sembah nuwun dipun paringi ngaludangan kula dipun paringaken beto waranggana 8 cacahe iya 8 cacahe iki ancen tus saka sinden-sindenku warga Larasna iya ora ana sing banjelan ora ana sing piye iki kabeh menyang kabeh ya wiwit saka Mbak Tiwi Mbak Agnes ya terus jajare kuwi Mbak Orisa ya perdana berangkat ke Klaten setelah melahirkan anak macan anak orang iya lagi bareng lahirke ya iki mau wis izin Pak kula bidal wah senengku kepati-pati anggere ana wong bar bayan ki mangkat nyinden ki bayang aku werna-werna iya tambah kepethuk mau lho lara tenan to iya Mbak Orisa iya karo Mbak Ika iya terus jajare iki Mbak Elisa or karo salah satu nomor 4 saka nomor 5 saka kene jajare Mbak Elisa kuwi Mbak Tatin Mbak Ayu terus jajare kae Bu Prastiwi iya penganut ilmu hitam ayo Bu Prastiwi penganut ilmu hitam luar biasa no ya ayo diaturke mboko siji pamundutan aja nganti kliwat iki ana sing kepareng nyuwun apa mak iki mau akeh banget no ya podang kuning ya ana mengko Mbak Elisa dhisik ndak sak dinteni karo nyari Bupati Ibu Haja Sri Mulyani ya sebut wae Elisa or karo Elisa or karo Elisa or karo ya ayo sa jumeneng Mbak Elisa ya kaya iki cah pinter S2 kok ming trimo nyinden turut taruh lha upama dadi sekretaris rak ya iso to dasare isih enom ayu kok emoh iya ya gun mengke kula tak ngelamar ngene bupati dadi ajudan gawake sandal nggih purun kula Bu sandale Bu Bupati iki apik-apik karo kowe regane larang sandale Bu Bupati kok nggih nggih tok gawake ya tok colong tenan iya inggih sowan mriki Bu matur sembah nuwun niki kula pun ditimbali wonten mriki saking sowan wonten ulan alun-alun Klaten ulan-ulan piye alon-alon rasa kesusu sing baku kowe iso basa Jawa sing alus apik wis nyenengke ning rasa kesusu ya nggih terus dalam acara apa dadi kowe men ngerti nggih dalam acara niki wakatosipun peresmian gedung inspektorat nggih gedungipun sekawan papat sekawan ya papat niku sekawan ingkang napa niki wau napa kula ngemirengke ingkang wonten ngajeng wau katosipun ngajeng mau wonten napa nami
Saminipun wonten kecamatan, gedung kecamatan Kemalangan, kadosipun terus wonten gedung informatika nggih. Kominfo. Nggih. Kadosipun niku kalih sekretariat DPRD Klaten niku nggih. Kalih niki inspektorat niku sing paling larang dhewe. Nggih mugi-mugi nggih kula pangajeng kajeng kula. Pangajeng ngajeng terus ora arep tak penerke terus. Ora momen kowe ajar mikir kok ya. Pancen kula mugi-mugi nggih sedaya mawon ingkang bekerja aparatur sipil wonten inspektorat nggih saged bekerja maksimal, saged bekerja sama kali kepala dasipun desa-desa nika. Apa? Kepala ndasipun desa-desa. Si. Kok maksudnya ndas desa iki? Kepala desa. Ora sok tak tambahin ndas. Nggih, basa Jawanipun. Kepala iki? Kepalanipun desa-desa. Nggih, mugi-mugi saged bekerja sama dengan baik. Amin. Wau nggih sampun tanda tangan fakta integritas, semoga dapat mencegah dan memberantas korupsi. Amin. Nggih. Kuwi apa kuwi jenenge? Fakta integritas. Integritas ya apa? Ya kuwi kok dadi berjanji sebagai kuwi berjanji dia berfungsi sesuai peraturan perundang-undangan dan dia berjanji dinggo ora korupsi ngono lho Pak. Oh, ya aku untuk melakukan tugas dengan baik. Jenenge apa? Fakta integritas. Ya Pak Seno barang ya kudune tanda tangan. Dadi nek entuk saweran ki aja dijupuk. Pawane 200 ya sinden dine 200 aja 50. Motong ngono wae motong apa? Wong urung saweran urung komplit. Iki duit di ncanceh iki duit ya lumayan ki nggo mangan sesasi nek aku sedeng iki. Kayak kono engko didung sinden-sinden. Ya engko didung sinden-sinden. Iblis ki ora. Apa ngurung disenggol urung diitung kok wis disebut. Lah ya duit dibuang-buang, duit berguna. Lah salah tok lokke wong aku ora tau motong kok. Oh iya denane, carane talang teles. Apa? Talang kuwi teles. Aja nek iso talang ki aja teles. Kepare. Nek pancen bantu ya bantu lahir batin, aja duwe pengarep-arep apa-apa kuwi ora apik, ora becik. Leres menika. Ngono. Wah, niki nek menawi Bu Bupati saged wonten mriki dipersani seluruh dunia lho, Bu. Iya. Oke nembang kalih kula nadyan kula radiedan tapi kula mboten brakot kok. Dhek sadar dhewe dhek. Iya, suwe-suwe sadar nek rada edan. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi saged kasempatan. Nggih. Matur suwun ya. Karo apa arep ngaturke apa? Seneng kowe sowan ning kutha Klaten kene. Seneng banget niki. Saiki mulai nyenengke, luwih nyenengke meneh, Sa. Wis ora ana apa perbedaan antaraning gaya Jogja karo gaya Klaten. Nggih, mboten wonten. Nyatane awak dhewe sowan mrene sing nonton yo akeh yo ana sing iso nampa gagrag ngayojo iya luar biasa. Padahal niki pusat seniman nggih Pak niki, seniman klasik napa mawon wonten mriki. Heeh, dalange yo apik-apik. Dalang kata seniman seniwati. Pengendang pengrawit yo luar biasa. Yo mula Klaten ki anu apa jenenge ana dalang apik laris mesti asale saka Klaten. Oh iya. Mesti darah Klaten. Pak Seno wonten darah mriki nggih. Ana, asline aku ana ning aku ora iso ngurutke. Malah ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku cengelmu iki domong. Aku cerita tenan. Oh iya tenan. Ana Mas Kasim ki lho. Nganti aku mbiyen tau tate karo suwargi Pak Dikesdik kuwi kowe dolan ning Soran. Wong kowe iki janjane ora dalang yojo. Sing yojo ki ming sandhangamu ru keprakmu. Nek getihmu iki getih Klaten. Lho, ning aku urung sempat sowan Pak D wis sedo. Lah, aku nyuwun prisa karo Mas Kasim kuwi. Mas Kasim ora iso nyejarahke. Mergo kuwi ya bodho. Iya. Lah aku yo ora ngerti. Ha padha aku yo. Ning asline ana wonten mriki darah Klaten. Makane ya saiki kaya ngene welok tenan yo. Welok tenan piye? Ya kondang kaloko. Wis pengen nek ngomong aku melu bunek sa.
kondang keloko. Iya. Lah dhek ya pinter basa Jawa. Biyen ki S1-ne sing diangkat ki jurusan pedalangan. Lah mula terus sowan ning nggon aku utawa rawuh ning nggon aku takon karo aku, "Pak, saya itu seneng wayang. Saya ngambil S1 isi Yogyakarta jurusan pedalangan. Lah kowe arep ngopo?" Wis, arep mayang. Arep mayang cetha kalah karo sing wong lanang-lanang kuwi. Wong saiki wayang ki kudu ngerti apa jeneng iki suarane iku kudu pas karo wayange. Nek wedok ki ya pancen ana sak ngertiku dalang wedok ki sing kaluka ki Suwargi Bu Harni Sabdowati saka Sragen. Iya, kuwi mergo suarane gedhe. Gedhe ya. Bu Harni ki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nah, udut iso gedhe po? Iso. Udute iso gedhe. Anu apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh iya, ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Lah ora. Maksude nek wong lanang wis ora usah dadak udut, ora usah udut ra apa-apa. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Terus gagal dhek ora gagal ning lulus ning ya mbuh le ujian piye. Lah kok S2-ne njukuk psikologi. Oh. Psikologi ngopo sak kok ndelok psikologi? Lho aku pengen neliti, Pak. Neliti apa? Psikologi iki neliti wong edan-edan. Lah sing arep tak teliti dalang-dalang kuwi. Lah kok dalang tak anggap edan, omong dhewe, diwangsuli dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe. Seprene iki dhek dalam rangka neliti aku no. Oh. Iya, pi objekku sing paling edan berarti Pak Seno mergane. Dadi objek penelitian psikologi. Ora masalah pokoknya. Tapi rapopo matur sembah nuwun nggih Pak Seno awet panjenengan nika marake kula saged S2. Penelitian S1 nggih Pak Seno, S2 nggih Pak Seno. S1 tentang Pak Seno sing tentang dalang, terus ngerti nek Pak Seno kentir, terus aku njupuk psikologi ben coba engko menawa nek aku njupuk tesis nggo ngobati kentire Pak Seno. Ngono jebul ya tetep kentir ya ora apa. Jan kudu seniman kudu kentir. Aku yo kentir. Soale nek ora satok tambani sing jeneng dalang kuwi iso nambani dhewe. Sing jeneng dalang ki duwe kekuatan yang luar biasa. Oh, sakit to, Pak? Kok canggih? Domongi ora percaya. Wong aku ki carane piye? Lah aku ki kerep kok ditekani wong do njaluk tombo wong edan kuwi. Bener kemana sakit ngaten niku? Iso. Piye? Nambani wong edan minta dudui. Iki apa? Jam. Nah, langsung mari. Wih, canggih tenan. Tenan. Lah mari wong ngerti dhek nek kuwi jam. Iya. Oh iya ya. Nek tak tutuki iki apa? Lemper edan kowe. Nek iki apa jam? Mari. Wis tak anggap mari takon nggo bali. Iya. Bener ya, Mak. Iya. Dadi rasa datang model psikologi kabeh wis lancar. Ngono ya. Heeh. Ayo karo ditembangke podang kuning. Ya. Oh, tempat Tatin. Oh, iki panyunane engko Mbak Tatin akeh sing ngarep. Oh, nggih. Podang kuning malih. Mbak Tatin kok gampang. Ya. Mbak Tatin kok digoleki sing goyange hot mesti wah. Iya, mergo lagi nganu no, in wonge. Ya. In. Ya gampang wonge. Heeh. Nadyan wujud mung peksi. Lah akeh lho sing ngrasani. Nek omong kagok nek nembang kok penak. Iya. Ngono ya. Lah mbok kuwi telake ana apane kuwi. Ya belajar artikulasi ngono lho. Nek nyanyi basa Inggris kae ya wonge gleleng-gleleng kok mergo ngapalke. Heeh. Padha nek kuwi yo ngene tapi nek ngomong ya bletetot-bletetot. Bletetot-bletetot ki piye? Terus no alus manis tur mrak ati. Lah iki eneng sing nyuwun meneh. Sa. Napa, Pak? Yo, nawala ning lumantar WA. Yo. Selamat dan sukses atas peresmian gedung baru kantor Inspektorat Kabupaten Klaten. Semoga dengan gedung baru meningkatkan pelayanan dan pengawasan. Oh iya.
Nyuwun gending sarung jagung Mbak Elisa. Wah. Salam hormat kagem Ibu Bupati Ibu Sri Mulyani saking Tristianto Karangdawa. Oh iya Klaten. Siap lanjutkan. Matur sembah nuwun. Dibaca komplit nggih Pak Dalang. Nggih, kula baca komplit. Saweran kagem Mbak Elisa. Pira? 2 juta. Oh iya. Wah, 2 juta. Nggo Pak Seno? Ora ana iki mung saweran nggo kowe 2 juta aku senengane. Kok tumben jujur ya. Biasane 2 juta iki sing 1 juta nggo dalange, sing 500 nggo wiyaga, 500 nggo sindene. Nah iki tak waca komplit. Aku bengi iki ora arep ngapusi aku. Iya. Arep jujur aku. Du sinden 2 juta. Oh iya. Matur. Oh tak yoga 1 juta. Oh iya. Wis kok gampang. Tok talangi sik ra. Pak Tris niki dalange diparingi nggih. Rasa, wis rasa tok jalukke aku wis di kerjekan wis seneng kok. Oh nggih. Niki diganti napa mboten? Rasa terus podang kuning kok apa jenenge iki sarung jagunge dhewe. Iya. Goleki si podang jenar neno ipo bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya yuga nawala meneh Pak Dalang kula Fajar kalian rencang kula Yoga tunanetra badhe nyumbang lagu kagem Ibu Bupati Klaten matur sembah nuwun. Mas Fajar. Oh iya nggo diaturake Mak. Bar apa podang kuning iki? Ya, monggo. Ki wong ora weruh ning kersa nyumbang lagu iki nyenengke. Ya, monggo. Ya. Esuk awane ngomah wis ora kerasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Yen
sik anu podang kuning ya. Nya ditmu nya sing ditransfer tak talangi sik ndak repot sesuk nek kowe nguyak ndak malah ya. Tenanan iki, Pak? Serius? Saestu. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mbuh. Mbok yo sing alus. Care 2 juta, Pak. 2 juta ki tembunge ndi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kurang kalih dosa kudu nene kurang sedoso malih Nya. nggih matur sembah nuwun nggih Pak Meng podang cair niki sampun cair Pak Tris cair Pak Seno niki sampun niki lho kok tak duduke liwat apa kuwi kamera oh iya men Pak Tristianto iki lenggahe neng ngendi Jakarta ya asline Karangdawa oh iya demben nimbali awake dhewe iya ayo sa Mas Fajar karo Mas juga sing tunanetra kuwi diaturi tindak panggung iki sampun saged mriki Pak mangga yo kula aturi ndi piyayine mriki niki sing setunggal ngangge Gotsumoto saiki aku tak takon karo kowe sa napa Pak apa sebabe dhek iki ra nggo kacamata kowe wis ra weruh kok nganggo kacamata hooh aku ya bingung niku Pak engko takonono sebabe apa kula takonane iya Mas sinten mau sik setunggale Mas Fajar Mas Yoga heeh sing sijine Mas Fajar halo Mas halo wah Mas Yoga kok jenengan ngangge pun riki mawon ampun niku wonten seneke Mas Keswan mengko didukani coba dipek di anu caos simik ya Mas Yoga Kangge Mbak Gisa waduh kok kenal sandal lo YouTube po Mas oh kowe kurang ajar kok ngerti aku lah ya kok ndur tenggomu sok ndelok YouTube wong dhek iki wis tunanetra kok ndelok YouTube ora oh iya berarti mirengke midhangetaken YouTube nggih mirsani YouTube ngagem tangingan sik kowe nek mirsani kleru enggak piye mirsani kuwi kok apa kuwi weruh ah iya po kok kowe nyawang wong ayu ra ketok ayo ra ketok ya ora apa-apa penting suarane kok oh dadi dhek iki sing dindelke suarane suara nggih ya pancen peka terhadap suara nek wong tunanetra ngono kuwi mak berarti nek menurut suara kula niki ayu napa mboten Mas Yoga wah niku ayu wah nek Bu Prastiwi ayu mboten wah nggih sedaya nggih ayu sedaya ayu berarti ngapusi ya ono sing elek barang kok sing elek sapa kowe kok ngarani kancamu elek iki sing elek ya kowe kuwi iya kok nganggo Gotsumoto Mas ini napa nggih kadenge pelindung debu oh pelindung debu ben lagebiliben kadenge nggih keren lah oh keren jeng sempeh kupingi Kecong guyu to Mas, nek guyu tambah manis Mas. madu brene kowe rene. Nggih, ajeng ngatur napa wau? Ngaturke tetembangan kagem Mbak anu Ibu Bupati. Bupati. Ngaturke apa Mas Fajar kali Mas juga. Kala wau ngidam sari. Oh nggih. Sari. Wau wonten kesepakatan mbok menawi Mas Yoga ingkang nembang. Nggih, terus sampean ajeng napa? Mas Fajar. Monggo salto. Mboten. Kok salto mah ra iso ya, Pak. Kok salto mah wingi kecemplung kali, Pak. Ha nggih jelas, sampean ajeng kendang. Nggih. Oh iya, wah apik iki monggo. Nyuwun ngapunten mengke ingkang bawa nggih Mbak Elisa. Bantu Mbak Elisa. Iya, tak bantu Mas lewat sini agak lewat belakang aja. Jangan lewat tempat Mas Keswan. Kowe maju sithik lho kowe. Nah, ini lewat sini terus. Oh ya, ini mic-nya di. Nah, ayo sing weruh-weruh pindah. Sing weruh pindah. Kowe kurang ajar. Karo dulure tuwa kok. Mas Kasim ki sing rumangsa weruh pindah ora. Enggak ada diku. Nggih. Iya. Alon-alon mangga. Wah iki panjen tenan. Tekan Yojawe nusul aku Mas Fajar kuwi. Oh iya to. Iya. Anggremu cedhak Prambanan mesti rawuh. Iya. Iki mau bengi ya rawuh terus ngerti bengi iki nang alun-alun Klaten mangkat no. Iya.
Ning Yojakono iki rombongan tunanetra iki penontonku kok to. Boyo. Kowe kandhani ngeyel. Tahu aku ki mesake to ana wong 10 kae iki bali wayangan ki do irit-iritan cekel-cekelan pundak kae. Nganti tak ndeki bareng kula napa mboten Pak? Anu mboten matur nuwun. Blung lah. Lagi muni matur nuwun sing entuk got. Iya. Ayo, Saderengipun nembang kula badhe ngaturaken sangam kagem Pak Seno Nugroho. Nggih. Niki saking rencang kula ingkang streaming wonten ing Kota Mangang. Kocot pundi? Kutha Malang. Nggih. Asmanipun Mas Doni Wahyudi. Oh, nggih Doni Wahyudi nggih. Monggo Mas, dibawani Nyidam Sari. Yo. Neno. Duh wong bagus Elisa yo ora tanggap kok. bebut jeneng ati kula mboten ngertos menawi kula sengken bawa Mas. Wong mbok diketik sithik ngono lho dingeneke Pak ngono. Sembrono iki nggo dolanan wong ora weruh. Mesake ora. Kaya ngene wong nandang asmara Ning kadang kala wong ora nuntut sewu, wong ora pirsa ngono ki sok omongane sok marahi guyu lho. Kok iso? Ngono aku ana jenenge Jafar. Oh ya ora weruh, ora weruh. Tak jak dolan ning omahku tak suguh kopi iki bareng-bareng nyeruputi. Wah, Pak Sino jan mak biar. Aku terus sing biar ki apane? ya maaf biar jangan nggih ngaten Mas maaf biar. Wah, ini. Apa tak awakku dewe Neno. duh dewa jawataku Hello. Somring wak mambi matke aku Thomas Nah, tak gandrung kaya ngene kok wong dinengke wae. tapi anggere kualat cilaka lho, Sa. Wong ora weruh kok tok toleke matne aku to, Mas. Lah kene aku sing wuta taunake matamu. Ki anu jar kendangmu posisine bener ke jar. Engko nek liwat anu ketak tung yong ngene. Besok kapan katakan jejer lan wong bagus Neno. umpama nonah kodho Tanpa pegang tanganku kene lho Mas. Nah, ben wangun ya. Kaya weruh ngono lho, etok-etoke. Tanpa prau sasatara dan pepetri. Piye tanganku rasane? Hah? Piye omong to? Emang digelitik-gelitiki barang kok gleleng weruh-weruh. Saking remene kepanggihan kalian Mbak Engisa. Nyidam Sarias Moro. ya, mangga Mas Yoga. Nggih. Yo, Mas Yoga. Neno
upama sliramu sekar mengadi aku kumbang mikam sareni upama sliramu margi pemane aku kang bakal liwati Bani Mas piye mau piyene? Ngono piye Mas? Loh. Elisa dosa lho sak. Kok dosa to, Pak? Nggo dolanan wong ngono kuwi. Wong ra weruh kotok-konon. Aku terpesona. Aku kan terpesona. Mbok dipek. Dipek. Ora sempat nyinden ming nuntun. Yo, mangga. Nangikane roe ganggu atiku ayo sira wong ayu mati ora pandai Cai poe rasamu nih men tendang-tendang dhewe. angin aku sing kurang tutup.
ayu. Luar biasa Mas Yoga. Terima Top. kasih suaranya Sing bagus. ngendang yo top, sing Ya Mas nyanyi yo Fajar top. juga Yo. luar biasa. Wah, jan nyenengke. Nggih alhamdulillah niki pamecut kagem para kadang-kadang difabel. Difabel nggih. Nggih, alhamdulillah kula kaliyan Mat Fajar wiwit tasih langit wonten ing SCB nate nampi penghargaan. Nalika riyen kula tak rencang kaliyan Mat Fajar dados anak band. Wah. Riyen pikantuk penghargaan rekor muri grup band termuda se-Indonesia. Wah, tapi tidak perlu. Iya. Nggih, bener. Pokoke kabeh disyukuri mergo Nggih, menika bener. nikmate Gusti Allah. Ya, matur sembah nuwun Mas Yoga. Nggih. Nggih. Matur suwun Mas Fajar. Nggih. Monggo. Badhe ndongaaken mugi-mugi Nggih. tansah laris Pak Seno. Amin. Ya iso ngene kok ya. Ya. Nggih, Nggih. tansah jaya ngeten mawon. Jaya, amin. Ya. Amin, Monggo. matur sembah nuwun Mas Nggih. Daya. Nyosanya diaturke Mas Yoga karo Mas Fajarnya. Ya. Men dinggo sangu kundur. Ya. Ora apa-apa, wis kono gek dituntun apa ben medun dhewe. Ya. Aja ngomesake ora pancal-pancalan. Ya, nggih. Alon. Ya kowe iki nang ngarep nuntun kok nang mburi. Kok nek nang mburi ngono malah kaya rombongan ra weruh kowe. Iya. Alon, wis matur sembah nuwun. Iya. Ngendhango kae nek tunanetra ya bahaya lho. Iya. Nek nganti ora dipaske tangane upama ditumpak-tumpak ngono ya. Luput ngenangi raine dhewe. Iya, pancen bener mak. Ya iki ana sing mau panundan sarung jagung mau diaturake no. Ya. Nggih. Monggo. Panjenengane Mbak Ika, monggo. Ya, ya. Sarung jagung diaturke mau jane sing kepareng-arep nyekar Mbak Elisa. Ya ning ana treke Mbak Ika, ya dinai trek. Apa sik nembang sik trek wae. Aja ikan. Ya. Nek si trek ora iso nyuwara, monggo. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Ya. Minangkani pambudutan saking Pak Tris. Pak Tristianto. Jane sik dikersake Mbak Lisa lho, make nek gelo pripun? Ora apa-apa. Ya, Mbak Tristianto iki ana tulisane Elisa Trek Ika kok. Ya. Monggo. Sarung jagung. Langsung bae. Ya, engko ndak wektune selak ngoyak. Ya, iki sindene isih pirang-pirang sing urung iso diaturake. Ya. Monggo, Mak. Ya, monggo, Mas.
matur suwun. Ya. Pokoke kudu diurutke ya ana ngono nganti ora ana sing kliwatan ora prayoga. Ya. Ki malah arep bubar we rampung limbukane ana layang meneh. Saka sapa? Saking manajemen Apri Mimin. Oh. Iya cah iki ya do ngopo. Nyuwun lagu Liwung. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, engko diaturake dadak nggodit barang ki ya ngopo. Iya. Ora apa-apa, dadak nggodit ki aku ora seneng. Ya tetep tak tampa. Nek karo kaya ngono kok mesti. Ayo Mbak Tatin. Ya, monggo jumeneng ya. Mbak Tatin menko ngaturke apa lelagon? Ya. Nggih, Mbak Tatin. Ya wis jumeneng iki Mak. Iya, iki soalé sinden sing gawat kliwat ya. Lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wewayangane. Mesune gampang le angleh angel. Iya, ya wis ora dadi ngopo. Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten napa-napa, mengajeng Sugeng Dalu tok. Karo Kalih jenengan. lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok Sugeng Lah Dalu. kula melu jenengan lho. Lah kan dipresanipun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning Ayo Sugeng Dalu karo Bu Bupati. nggih urut sik. Urut sik ya dhuwure derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki. Mangke nek jenengan ra di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye to kok ngewohke iki? Aku ki tau nesu kapan to Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ra aku. Hah? Mendina. Aku ngayal kok. Nah ora ngayal ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu Aja Sri Mulyani. Sugeng Dalu Ibu. Nah, Ibu Sugeng Bupati. lenggah. Lah. Ibu Bupati ora ming Ibu. Ngono ora. Lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya bener. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane Bu. Ora rada bolong nek Elisa ki rada sengak. Dadi kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa watana pangan biasane kowe. Iya. Ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah wi angkringan kuwi apa ora di aku dereng mangan winten telu lho pas go kucing. Endi to? Sapa? Kuwis go kucing telu yo ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dioneke bakor brand. Pas go kucing yo 5. Wong nang kono sing ngonekke aku. Ya, ki Mbak Tatin iki mau disuwun saka manajemen Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih, napa? Oh, lah iki malah ana tulisane kalian Bu Prastiwi nyuwun liwung. Heeh. Nyuwun liwung karo sisan bae nok kuwi wong loro kon nyanyi sisan. Ya. Ayo lewat Ayo, Min. Kakak. Ayo Mbak Apri. Yo. Oh penontonnya wis do ayo iki. Kowe tak jloki lho Mas. Nek dekem nang kono. Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Heeh. Ayo Mbah Men. Mbah Men. Ayo ndang ceket-ceket wae ta. Wong biasane yo nang Pak. Wah ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sah. Jauh ngadoh ya. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kon yo lali bareng. Aja dipadake nek gelungan. Lah iya, mulane aku wedi to. Iya. Sugeng Dalu Pak Seno. Suarane gede jebulene, Mak. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sugeng Dalu Mbak Tatin di Elisa. Sama jatuh hati ya. Maco ya. Maco jebulan. Aku ya iso. Tapi Coba Sugeng Dalu di Elisa. Rawangun. nek kowe lanangan tetep ketok wedok ya. Matur Pak Seno nyuwun pangapunten mboten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika Mimin mboten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados mboten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudanan. Oh,
Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing mlampah, Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin ten ngomah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isin ke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten le dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo. Nggih ngaten. Oh iya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimen kok tak percaya. Aja tak gelengi mesake wong wedok nang omah gek nggarbini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Men mbok cangkeme iki sing apik. Lah iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, masa Pak Seno doyan. Member kok. Malah member. Sugeng rawuh wonten Kita Klaten bersinar nggih. Kita 1000 candi, kita 1000 umbul, kota 1000 dalan. Dan bentar lagi mau dibikin bunga itu loh, sejuta bunga. Sejuta bunga. Sama Ibu. Lah kuwi bang kene ning kono. Bang kene. Nah, nggih. ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya, Le. Ya ora pri. Kowe iki nek ngendika kaya ngono ki malah njur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu, justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin ki mengangkat derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep gowo nek. Arep gowo. Arep aleman. Arep gowo. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, wau pun di wah sampeyan niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih mumpung ten Klaten Pak ngaten. Seneng tenan. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek neng Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, seniman kabeh Klaten. Oh, nggih. Ning Ngayojo disengkuyung Pak Seno lan kanca-kanca dalang Ngayojo. Nggih, sampeyan sakniki wis gleleng jakete we kulit. Iya. Kulit melinju. Menika Bu Pras mboten sekalian. Kalau request Lah Bu Pras ki ya regane jenengan pung. Aku lagi arep ngelokke Mimin e. Pinten apa? Jakete kulit melinju, melinjune dikletek. Kletek dikapake ora. Yo, monggo. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo Bu Pras nggih. Men maju Mbak Yuku iki sing. Wong wau pun rasan, peh aku ki sing den tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak Mas. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Saiki lambene wis ra ndek kampas rem. Nek muni omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ra dong kok. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat tembasan. Bagus ya. Mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu ning Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimen asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun Bu. Nah. Waduh aku. Deg-degan to Bu. Nggih. Bales no Bu, tangane bales no. Tua kasih fungsi e. Bu. Wah, wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga. Iki ndak kekompletan. Sa kowe nganu mundur Oke, siap. Kowe leren ben sa. Loro wis. Lho kok ngapa kamu mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa kok. Elisa. Elisa. Heeh. Iya. Kleru. Iya. Ya. Penyantet nginggil mboten apa kersane ketinggal saking wingking. Oh nggih. Ngece, Mas. Jenenge ngarep muleke aku kerdil to. Kuwi di paguyuban ya ora. Menapa? PSSS ki ya kuwi. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yo dados ya.
iki kompak kok wong papat iki nak. Iya. Kowe iki lanang kok ya megol iki piye to? Jare lanang. Terinfluence mereka berdua itu lho. Dadi serasa kok ya aku ndek bokong. Bokongmu mbok peme ya, Lek. Kok ora garing 3 dina gereja. Bokongnya Iya. Bokong kok rego 70.000. Ning semanake Mbak Mimin Mbak Apri iki luar biasa kok no. Iya, pancen tenan kok. Mbah. Sesuk nek piye ning Yojo nek pas aku prayar tak sewake hotel. Ya. Hotel Merah Putih pom bensin. Ayo. Mangga ya. Sabda Pandita Ratu Presli Agung Mugi Gusti lelane Bu Prastiwi ketoke karo aku ingin tenang ritasinya kok. Ket mau rono terus lho arae. Kono Seneng aku. PHP tok Bu Prastiwi iki senengane Kok godho. Ditenani ra gelem. Gelem bae aku. Tandhe Bu Prastiwi nekat. Gelem aku. Oh, cah gelemane diganti. Iya. Mangga ya ditelaske mangga Mbak. Sabda Pandita Ratu Presli Ya ora. Iya, Nuwun Bu. Iya, matur suwun. Matur Sembah sembah nuwun Mbak Prastiwi karo Mbak Tatin ya iki ya dibantu karo wis rampung ki ya apike ya ngene iki ana ya. Dadi ora beda-bedake antarane kono kene sing baku manunggal ya. Ayo ngger diteruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan wancine wis rada bablas. Ya ayo tak derekake Mak. Ayo ngger. Tan samar pamoring sukma. Sukma sinukma ya winaya ing asepe sumimen telenging kalbu pambukaning warung